Sluku-sluku batok-batok keela elo si romo menyang sololeh oleh payung muto tak jentil lolo bawong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit ya sing duweni bareng Auliana Double Sik Entertainment Campur Sarinya Indonesia. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut dorong rondo ojo direbut sini bapak eman-eman lang kok ngajak ora dijogeti manis rasane ngajam tilas tak anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nalongso rasane ngati yen aku ra klakon melu duweni asik bro goyang dong tipis-tipis jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut dorong rondo ojo direbut sumpah ning bantu mosok alondo alah alus
dadi monglah yo jam 12 senduk manis rasane najan tilas tak enteni randane kelingan manis sembe terus kelingan de ramah kemuyune tresno lan kasih kasih sayange karapatiku klakon dadi bojone ngode sih nyangkrang oh latane si bocah nyong sing nyangkrang banget tuh jero-jero nyong Bali ya